kita kembang kecil. Kau ni baik orang Remo. Lima jari isti iki be aku sitok mah aku sitok meh ngono to tuku dhewe hei mbak dong teko apa iki lho kok gedhe men mbak nah mbok tak kira sempat tuku ngene ini cilik-cilik ini padha tapi padha ae sak kok. Heeh. Iki sisan miras-miras. Jonjone. Miras-miras opo? Oh, ardagan. Ya ampun nek wis iso. Ardagan miras-miras. Miras-miras jonjone. Lah dipindah pucah. Iki dengar. Mama ora gawe kerupuk, nggo kerupuk mateng tuku kerupuk. Wis mama gak usah gawe kerupuk, Mak. Ora usah ditawak-tawakne wong neh, Pak, biane. Ora usah tawak-tawakne. Ya ampun nek wis sehat. Ya baik kan, guys. Engko pendak gawe terus meriang neh, Mama. Baik iki lho, Mang. Aku sik rewangan terus. Ya Andrano. Gawe iki omahmu, wis gawe produksi. Dong, Bapak Rizal aku. Pak Rizal, jare ini Mama anu, aku kan terus yang ngono, ngki apa arti ra? Selesai nitil kon nganu nota. Oh, wis ra nek. Kerja. Anu kerja. Lho. Kelas apa? Iya, arek-arek bonekane tinggal kene kabeh. Kopi susu. Biring biring biring. Oh, iki darep ngaji iki. Heeh. Pipi sik bubuk to. Heeh. Sesuk mrene ora esuk iki? Enggak. Enggak. Kok pengin turu kene? Oh, rene sik sesuk. Macarane kok pengin turu kene. Turu kene. Iya. Aku duluan. Iya. Pendak ning sote ngrung ngene. Eh panggang tuh bereng kamar barang kok. Oh asli ini karyan. Enak mulu buka kamar tuh ber moro-moro. Ya apa? Piye, piye Mas? Ngamen-ngamen sik ayo. Ngamen sik. Apa lah apa? Rono-rono ya. Rono ya. Rono ya. Rono. Rono. Rono ya. Apa? Apa? Iya, Ma. Lima jari isti iki iki be aku kusi tok mah aku sitok meh ngono to. Tuku dhewe. Kon ngene iki iki mah kusi. Yo ora ya nek pengen dom-dom. Lah iya. Yang ora tapi kayak nang rupane kayak. Lah terima. Ya soalnya seneng deh pas ini. Lah ya mangane wolu ki ben dimplok dhewe engko. Nah aku kan nek kulaan bal-balan gede, nek sing tak dol ngono kae. Oh. Kerupuk ngene. Iya kok. Kuwi wis dikemas ya. Mbak ngelak bentar loh. Adalah nih, ini kok gak panganan. Bocah-bocah tak gawain, aku tak terkena sih. Enggak terus, ayo. Mangan sidik, wes. Edo, yun. Tapi pinginnya marmor akan bentuk lagi. Ya salah masak ya. Nah aku dijika orang yang aku. Orang melangkar begini. Yura. Orang ini wong kongkon, daerah kongkon aku karbus. Buat dan marah-marah damel. Kulau mah. Kok iki dhewe. Wong kene. Piye lho iki ojek arep tampil. Oh iya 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 linggo linggo. Ungkepe piye to ungkepe ning kene aku. Lah kok aku. Panas pol.
Nganggut-nganggut telo mangku lho. Lah kok nek kowe mukur sing didelok kok iso. Lah kok dhewe kok nganggut-nganggut ngene. Menang deloke. Kok nek wayah muni dhewe kepet ning kene ngono ger namane YouTube dhewe wae. Ya terus ngono bahayal bayang-bayang. Bayang-bayang ne. Imajinasi. Ki hendak enak e. Ning Banyuwangi kowe ngen apa jenenge? Panari wae. Ngene jenenge nek mau mohon. Lah wong sari mambere kok. Ning ngene kabeh kampung. Ning kono jan gur pengen terus akhirnya tuku pisan. Aku ra kampung kono kok menyeh yo. Ya kaya pitik cop-cop chopper sopir kaya ngene aku. Chopper. Kampung kono ya di anu lho paling kesentratan ya paling. Enggak sentrat mbak pitik udu kampung kaya ngene aku iki lho sing tak anu. Tapi kampung kono ya akeh sing penyentratan. Lek kene kan gur dilepas banget to, Mak. Liar kabeh nek PT liar mau di apa mbok disentret ya enak kan kampung jangkae tapi nek sing pitik sing digeblek dhewe kan pitik operator tak kuwi Jawa apa ngono lho kampung ngingu dhewe-dhewe ning kampung kan wonten peternakan ning boleh-boleh teng riko kampung kan wonten peternakane gedhe ngoten nggihan. Jadi nggih tetep wonten sentrat barang kecampuran. Nggih. Lek niki kan kampung ngono, du ingu dhewe ngene. Ayo. Ora nek delok lho. Lah mengkeh lek kembali ke kegiatan seperti semula, seperti apa Mbak Iti? Seperti semula. Biasa nek. Heeh. Yang gerak rene nganggut-nganggut, kan aku tekan teriak. Oh. Dino-dino mau aku dino rene. Eh, selai gue. Sing iki kok pikir wah Mbak. Tapi dijak ngene sana gelem. Penting. Anake sing wedok-wedok dadi gawa lunga kabeh. Dadi bancong kabeh. Digondol kabeh.